pramuka ngono kuwi kan gawe nggon apa ular kambang ya penak wae. Nek ular kambang ini kan kelingan karo Pak Ebut kuwi biyen zaman Wipit jenenge Pit Kiai ular kambang. Dijak kelingan kuwi nggon kaos. Nah, iya nostalgia sawetara karo Pak Ebut. Wah, aku kenangan kare sing gembung kuwi akeh. Nah, apa gambarke Honda tumpakan warna biru biyen gambar corek ngono kuwi terus digambar kaos ditulisi Kiai ular kambang. Kuwi pengalaman kuwi terus pengalaman zaman isih nongkos kocap cari wong sakos anak wong sakos kuwi rekake ulang tahun. Nah iki mung cerita sing sama Pak Ibu sing gembung kuwi ulang tahun. Wah, dan zaman sekono iki jen nom. Ayo. Tuku sing jenenge anggur putih. Nah. Ayo. Zaman semono kecape ape. Ape. Lah apa kumon lho, arep peh ulang tahun. Lah kok wong sakos iki mendem kabeh. Gek kuwi Pak Ibu kuwi iki ape sak botol semene iki. Sak gregekan langsung entek. Nah, adalah tujuannya nongkono ini saya neng wong sing beriman. Aku bermain. Wong sakmono akeh glangsar kabeh nongkos nah tujuane cek enek aku. Apa ora ngono. Neng saiki wis insaf. Nah, yo kok wis kudu nong. Wis ana. Ya ora ketang seminggu sekali paling. Ora, itu larangan agama. Ya mau kena cerita anak putu soal jodoh kaya kuwi. Haram. Ya enggak kayak apa dah. Nah, ini mumpung isih ketang padha lenggah. Nek wis diaturake ular kambang, yo diaturake sing rada seger-seger. Ya sing ngoterto ya ora apa-apa. Yo apa anu kowe duwe cakepan dhewe sing rada aneh ngono ora apa-apa. Nah, misale demi satu oh piye ngono ta. Nah. Ular kambang. Alon-alon ya. Wah, siapa? Kopi. Ya. Ning nong we
pandang bocah kok ayune kaya ngono. Nah. Mangsaku kok aku ki lair kok kedisiken kok ya. Pomo lairku ki barane wandan. Wah. Nek ora bakal keliyo.